Wong bojo kula pun mati, mbok kula, pak kula pun mati kabeh, Mas. Aku kirake alah, aku ki Kiambakan Bang nggih. nggih, kiambakan lek ngingu wedhus niku lek ados sitok tak tuku beras wae. Beras. Nggih. Nggih, matur suwun, Mbah. Tahun pinten teng mriki, Pak? Teng mriki nggih Garwa mriki. santen 40-an. 40 tahun, ini tahun 80-an berarti. Nggih teng mriki. Anune nggih lebih lah 40-an punjul nggih lebih punan mriki. Anak kula niku jadi ini kita tinggal di desa ingkang jeneng jenengan. Jadi miju-miju ngoten Mas. Nggih. Semarang iki kan lewat sawah-sawah. nggih. Nek dinantur kok sing iki. Sini ku, Pak nggih. Nggih dinantur kok. Oh. Nek dinantur tukang lebih nika. Oh mriko, sing tukang mriko nggih. Oh, tasih tebing nggih. Ambarane untuk Sikilo punjul nggih. Oh, nggih nggih. nek dinantur kok nggih niki. Oh, berarti sing Iki Pak, niki desa iki Pak. Dinan, Nah, mriki dinan. Pun dinan iki. oh, nggih. dan matul Pak nggih. Nah, Dan matul nggih Pak nggih. kok. Ngeten iki ya. Gaweane macul, Mbah. Oh, tuh. Ada juga ini teman-teman pembajak. Oh, pembajak ini. Proses sawah ini teman-teman. Wih, keren. Tuh ya, biasanya seperti itu teman-teman. Ajeng ditanemin apa, Mbah? Pantun. Tasnya mriko berarti. Oh, berarti ngang sing tukang. Berarti tasnya mriko, Mbah nggih. Oh, tebing nggih. Jenengan ket mau macule, Mbah. Ket mau injing berarti macul niki, Mbah nggih. Oh. Jenengan tasnya roso ampun sepuh tasnya kiat macul, Mbah. Gamelane ukur ngaten iki. Gaweane macul, Mbah nggih. Tandur, Mbah nggih, tani, Mbah nggih. Wah. Nggih Mbak, kalau dilajengke Mbak. Nggih. Oh berarti tasnya mriko Mbak nggih, sekilo malih sing gedang tukang. tukang nggih. Nggih. Oh nggih, siap. Ajeng teng tukang mriko. Nggih.
Tak niki mangke lurus terus berarti Mbah nggih. Oh nggih Pakai nggih. tangkar talih ke Kenawa. Nggih, nggih nggih. Suwun Mbah nggih. Monggo monggo Mbah, pareng riyen Mbah. Nggih, monggo. Nggih. Nah, teman-teman, walaupun di usianya yang sudah sepuh sudah kuat teman-teman, hanya teman-teman, tapi tenaganya ekstra tuh teman-teman, beliaunya masih kuat mencangkul ya di sawah seperti itu teman-teman. Wow, ini benar-benar mbahnya ini ilmunya apa teman-teman, sudah tua seperti itu rosok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sehat, salam sejahtera bagi kita semuanya teman-teman. Jumpa lagi dengan saya di channel Potret Desa. Pada kesempatan kali ini saya akan melanjutkan lagi belusuan di perkampungan terpencil, atau mungkin saat ini saya akan mengunjungi ini teman-teman, rumah yang berada di tengah hutan, yang berada di daerah ini khususnya Kecamatan Bandak teman-teman. Oke, tidak usah berlama-lama ya teman-teman. Bagaimanakah keseruan saya berkunjung belusuan di rumah terpencil yang berada di tengah hutan di perkampungan sini? Kita langsung aja, let's go teman-teman, menuju ke lokasi. Oke teman-teman, sambil kita santai ya, kita menikmati perjalanan menuju ke rumah terpencil yang berada di tengah hutan teman-teman. Dengan akses jalan tentunya jalan setapak tanah seperti ini ya, karena mengingat keberadaan rumahnya itu memang di tengah hutan teman-teman. Mantap, dengan suasana panorama alam, pemandangan atau mungkin hutan-hutan yang sangat rimbun sekali, hijau seperti ini ya teman-teman. Banyak sekali pohon-pohon jati yang berada atau mungkin di sekitaran rumah terpencil ini teman-teman. Dan kebetulan di sana itu ada salah satu warga pemilik rumah teman-teman. Tuh, jadi rumahnya itu dihuni oleh seorang nenek-nenek teman-teman. Beliaunya hidup sendirian di tengah hutan, atau mungkin ini rumahnya berada di terpencil ya teman-teman. Enak iki pun lapah nilen gede. Nggih. Baik ya Mbak, daleme pundi? Wong rene iki biyane tuh. Oh, niki griya panjenengan. Anak kula derek anak. Derek anak. Derek lare. Derek mantu. Anak kula. Mantu kula tebih. Lah pundi Mbak? Ponorogo mriko. Walah, Jawa Timur. Jawa Timur, Mbah. Timur kok tebih Mas. Ponorogo ngen reok. Nggih reok nika kula pun mriko ping kalih. Ping kalih. Nggih. Sampun niku Mbah ngrumputipun. Nggih tasih. Ya. Terus malih Mas. Tasih malih nggih. Nggih alon-alon Mbah, atos-atos. Kok
Nggih, kula niki nderek mlampah jalan-jalan lah niku kan semerep rumah kok minggir dewi. Nggih. Griyane jenengan berarti niku Mbah nggih. Sing mriko nginggil masjid nika nggih. Din kula Oh. nama masjid gede nika nggih temah kula. Oh, ngene jenengan wakaf ke. Nggih, kula wakafke kula diparingi 2 juta mboten ajeng, 1 juta mboten ajeng kula. Wakaf damel masjid niku Mbah. Oh, ngoten. Wis dekah, Mas. Nggih Mbah nggih. Nggih. Jadi nang dhewe mriku enten putra. Nggih putrane putra kula wedok. Oh, Pun dia anak. Putu iki. Hah? Dan putu nggih teng mriki. Pun putu. wuswa pinten jenengan niku Mbah? Non, Jenengan niku wuswa pinten? kiring kertas kula Mas pun dangu kula niku mboten. Mun dangu Mbah nggih. Mboten ningali Mbah nggih. Nggih mboten. Oh. Jenengan tasih kiat ngerumput ngoten Mbah. Nggih. Jane wis tuwek aku ki. Lah nggih, tapi tasih rasa kiat ngerumput ngoten Mbah. Tasih ngwedul. Nggih. Papat apa telu Mas tak dol sitok gitu beras aku wong ora di beras. Mas. Oh. Wedhus Jawa Mbah napa gembel Mbah? Jawa Mas. Jawa. Jawa. Jadi putra pinten Mbah jenengan Mbah? Kalih Mas. Beliaunya sudah Wis tinggal berusia tua ya teman-teman, tapi beliaunya masih semangat bekerja teman-teman. Beliaunya itu merumput seperti ini ya, mencarikan makan Jadi langsung ternak teman-teman. nggih. Monggo Mbah. Leren-leren teng mriko. Nggih Mas. Kilo Mas apik-apik Mas. Oke, Dibrakoti. nggih. Berarti mriki ndereke Gunung Jayan Mbah nggih. Nggih Gunung Jaya. Gunung Jayan Nggih. kelurahane pundi Mbah? Desane. Lurahane Bancak Krasak. Oh, Bancak. Nggih Bancak. Kecamatan Bancak berarti mriki Mbah nggih. Nggih. Oh. Kecamatan Bancak Krasak. Dadosipun niki mun perbatasan Kecamatan Bancak kali Bringin. Nggih. Oh, alah nggih nggih. Gunung Jayan. Kula niku wong bojo kula pun mati, mbok kula, pak kula pun mati kabeh Mas, Mas. Aku kira alah aku ki Piyambakan Mbah nggih. nggih, piyambakan lek ngingu wedhus niku lek adol sitok tak gitu beras Untuk wae. beras. Nggih. Ije Iki badhe loro. wangsul napa dereng? Jenengan badhe lek kondur napa dereng? Nggih. Mangke kula dekeke mergi mriku sing Oh, resik, Oh, mangke alah, terus ke nggih. malih. Jin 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 jin. Jinton nggih. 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 Mbak lah kok mbak iki mah. Nggih, mbak. Nggih. Garek Motor. iki diparingi Nggih. kula Mas. Nggih. Mbak. Lah kula diparingi ya, Mbak. Nggih. Lah apa Nggih. men ketak gini sembilan Nggih. yang masjid. Nggih. Ngoten Mbah nggih. Aku nggih sitok wis sama. Wis sama, nggih. Nggih. Mas, Nggih. lemah iki Mas. Sampun, sampun, sampun. Mas Kula kira benci Sampun, Mang Beto. Sampun, sampun, Mbah. Gampang nggih Mbah nggih. Pun Mang Beto, Mbah. Sampun, sampun, Sampun. sampun. Mbah. Nggih. Matur suwun pangapunten mboten kok nolak, tapi niku pun tuwa sami tuwa, Mbah. lagi lho Mas. Apa ya? Bareng nggih Mbah. Nggih. Monggo. Monggo. Assalamualaikum. Monggo. Salamat serinane sungine salawase hidup yo Mas. Nggih, amin amin amin. Nggih, Nggih, nggih. Mbah, monggo. Nggih. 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 Oh, teng mriko. Nak niki. Anak kula. Oh, niki sing teng mriki anake jenengan. Nggih, nggih, nggih. Kondisi rumahnya seperti ini teman-teman. Situ nampak bangunan rumah klasik tempo dulu teman-teman. Rumah tua teman-teman. Dan ini rumah yang berada di tengah hutan teman-teman. Beliaunya tuh hidup sendirian teman-teman di rumah sini ya teman-teman. Nih seperti
seperti ini suasana rumah mbahnya teman-teman. Walaupun dia itu hidup sendirian di rumah tengah hutan ini, di sini banyak banget ya, karena mengingat memang beliaunya itu memasaknya masih menggunakan kayu bakar teman-teman. Dan ini banyak sekali stok-stok bahan kayu bakar yang nanti digunakan untuk memasak mbahnya teman-teman. Wow. Lu Mbah lu Amerika Mbah. Nah, Rian jenengan nggih pernah kang mriki mboten, Mbah? Mriki ya Mas, kan dia mriki ya. Oh. Anak niki ya. Nggih. Nek diparingi sekol kula mboten olah nyambah. Niki dia kula. Wonten mriki anak kula. Nggih. Macan juga ini. Nah, nggih. Nggih, Mbah. Mboten dados niku, Mbah. Dados. Nggih. Maneman jane nggih, Mbah nggih. Niki griya sing damel Rian sinten, Mbah? Jenengan, Mbah. Anak kula sing nggen ya, Mas. Oh, keprabon berarti, Mbah nggih. Nggih, niki sak dhuwur kita. Oh. Sakine niki nggih nggen kula. Oh, ngene jenengan. Nggih. Tahun pinten niki, Mbah nggih? Nggih. Wah, medangu. Nggih, Mbah nggih. Lah kula pun sepuh pun dangu, Mas. Griyane niki tambah tuwa malih, Mbah nggih. Non Griyane niki malah pun dangu malih, Mbah nggih. pun dangu. Saking mbahin bapak ibu jenengan apa untuk jenengan sing damel, Mbah? Nggih kula sing dangu. Jenengan sing damel nggih. Zaman iku jenengan nggih. Nggih kula. Wah, Mbak. Dherekaken bae saking mriki wau Tegal. Pados Rambanan Nggih. Kula betakake. Nggih. Lebih napa, Pak? Kalau tadi presiden Karena niki nggih, niki termasuk griya niki griya ingkang paling pinggir bener Pak nggih. terakhir nggih Mas Mas paling pinggir nggih. Pinggiran. Nggih. Penghuni terakhir di desa ini ya. Si Mbah sinten Mbah panjenengan Mbah? Naminipun Mbah sinten? Mbah Karsini nggih. Bu Kartini. Karsini. Ini seorang Seorang janda teman-teman, seorang nenek yang berada di rumah terpencil yang di hutan jati seperti ini rumahnya teman-teman. Tuh, dengan kondisi seperti ini ya teman-teman. Untuk sekeliling rumahnya sudah berbatasan dengan hutan jati teman-teman. Tuh, sana itu udah hutan jati teman-teman. waktu jenengan tasih seger. Dan ini rumah beliau ya teman-teman. Seperti ini kondisi struktur bentuknya ya teman. Rumahnya berbentuk limasan seperti ini teman-teman. Niki nak ngeten niki ndak nganu Pak. Desain limasan ndak ngeten niki Pak. Limasan leres gitu. Oh. Nami jelak yang mriki kula niku asli tiyang Ponorogo jadi Oh, malah kebet. Jenengan ingkang mantu. Mantu kula Mas. Oh. Ponorogo sedulur kula niku wonten mrika. Lek kula tilek mrika kalih anak kula niku. Oh, Nggih. jen. Ngalian. Nggih. Nggih, Mbak. Nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nggih. Kalau Semarang rumah saya nggih radi paham. Oh. Sing mriko. Yang Ponorogo niku biasanya lak wong tuane kasih warisane dadi masyarakat. Nggih. Biasanya lak disaben niku. Ngaluk. Nyadi niku biasanya langsung tes. Malah ngoten. disiki. Nggih. Biasanya ngoten. Waduh. Nggih. Tak disomben kula tapi. Kaya ngalup malah. Nggih. Bapaknya awet tahun pinten teng mriki Pak. Wonten mriki nggih Garwa mriki. wis enten 40-an no. 40 tahun. Ini Iya. tahun 80-an berarti Nggih nggih. enten mriki. Anune nggih lebih lak 40-an punjul nggih lebih punan mriki.
anak kula niku tesih modal pondokan Lirboyo wis umur 33 niku tesih sakniki. nggih terus dereng anu ngoten wis gadah garwa ngoten kok. Lirboyo. Nggih asal Lulusan Purwodadi ya? niku. Oh, berapa Iya. Nggih asal Purwodadi. Ceritane ngoten. Ya anu Pak nopo. Aku wis seneng wong wedok endi aku. Anu Purwodadi. Di alumni Lirboyo ya. Nggih, nggih. Pak anak iki Pak nginggil mriki niki Mentah. Oh, mentah. Mentah niku tasih pun gancak ya. Oh, mentah mentah. Nggih. Sak mriki tumutipun RT pinten, Mas? Niki RT 1 Jayan. Oh. Dusun Jayan, Nggih. Desa Bancak. Kecamatan Bancak. Kap nggih. Iki panci awet riyen nggih teng mriki kiambak nggih Pak nggih. Nggih. Mangsil maksudnya kiambak Dengan diri. pinggir ning ngeten iki. Nggih. Di kanan kiri. Malah yo Hutan. kula Niki ngoten. jenengan iki mlimpun hutan iki, Pak. Nggih. Nah nggih pajokan hutan itu mriku. Nggih, sing hutan iki. Nggih, tasih Terus tasih mereka betul. ladang. tanaman jati niku. Ladang nggih. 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 Awas nggih. Nak ngajeng niki, Pak, pun tepi nggih hutan niki Duki ngajeng. mriku duki bawang mriku. Hutan niki. Nggih. Oh. Benar-benar ini adalah di tengah hutan ya. Kampung terpencil ya kayak. Masya Allah. Luar biasa. Ya. Bapak, kita lanjutkan perjalanan ya Pak. Matur suwun sangat pun dihadiri lungguh-lungguh ngeten. Atur suwun Pak Nggih, nggih. nggih, nggih. Jadi Hati-hati ada ya. Nggih, pangapunten pun Bang, ganggu Ganggu telepon, Pak nggih. Ngoten, Astu. nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nggih. Amit niki kagem kenang-kenangan, Pak. Nggih, maturun nggih. Nggih. Monggo monggo. Moga-moga. Nggih, Selamat nggih. Tahunnya selamat nomor 1. Nggih, amin amin amin. Nggih. Atur suwun Pak. Wah Nggih. ini melanjutkan Nggih. Pak Rumput. Bae niku tangga tono nggih sak gone tiap. Oh. Namanya gejena pripun. Nggih. Pun sepuh ngaten iki pun biasa ngaten Iya, iki. sebenarnya ngoten niku nggih sehat. Ngoten niku hiburane anak nyawang wong tuwa.